Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti, wajangan Jawa. Derek-derek sedoyo, aku arep bahas nang komentar iki lur. Iki ana komentar sing kepengin tak bahas lur. Ngene. Komentar iki ngritik kontenku ngene lur. Yen bahas Islam ya kudu cara Islam, yen bahas ilmu Jawa ya cara Jawa. Nek diwolak-walik ya gak iso. Ibarat motong kayu nganggo sabun mandi. Lho. Ngeten lho, Dulur. Sik ben panjenengan niku mboten salah paham ya. Nek bahas Islam kudu nganggo nganggo apa ya? Kudu nganggo cara Islam, yang bahas ilmu Jawa ya kudu cara Jawa, cara. Islam kan ajaran, Lur. Islam kan ajaran Islam. Lah nek Jawa iku ilmu. Dadi niki mboten sami-sami ajaran. Tapi sitoke ajaran, sitoke ilmu. Dadi sebenarnya sing di dadekno awak dhewe iki dadi panutane Kanjeng Nabi, dadi umate Kanjeng Nabi lah istilahnya. Iki kan nek dhewe kudu nglakoni ajaran Islam memang Lur. Lah ajaran Islam iku contone ya secara garis besar ya iku mang rukun Islam. Jalani rukun Islam. Iki ajaran Islam jenenge. Nah, carane dhewe iku jalani ajaran Islam iki kan gawe ilmu sing beda-beda. Jadi ilmune beda tapi ajarane padha, ngono lho sing tak maksud. Nah, ilmu Jawa iki termasuk ilmu digawe katakanlah iku digawe bedah ajaran Islam iki sejatine kaya ngopo. Mulane aku nggawe ilmu Jawa iki mergo leluhurku biyen saka keilmuan Jawa. Sing wis istilahku wis disampurnakno karo para leluhur Jawa digawe ngleboni iku mang ajaran Islam iku mang lho. Dadi ajaran Islam yen Islam ya kudu gawe cara Islam lho. Cara Islam iku dos pundi? Lah, Islam kan identik Arab kan ngono. Identik ilmu budaya Arab kono sing digawe. Lah, Kanjeng Nabi kan gak mempermasalahno budaya apa tetap jalanono, tetap lestarekno budayamu dhewe, tapi ajaran Islam iki dadi panutanmu, dadi pedomanmu. Ajaran Islam iki ana 5 ajaran iku apa jenenge ajaran rukun Islam iki ana 5 sing wajib dilakoni manungsa iku to. Lah nek masalah ilmu Jawa iku nek Jawa katakanlah Jawa iki mang gawe cara Jawa iki kan cara Jawa kuwi kaya ya apa? Gak kena diartekno Lur, cara Jawa iku piye? Nek ngomongnya nganggo cara Jawa iki baru bener Lur. Tapi nek Islam aja dilakoni nganggo cara Jawa lho. Sing dimaksud iku napa? Cara Jawa niki maksude napa pripun ngoten. Sing kula mboten paham ten komentar niki niku cara Jawa niku pripun. Nek masalah bahasane nganggo cara Jawa, basane nganggo cara Jawa. Lah iki baru bener lho. Baru paham aku. Lah kan aku wong Jawa, ya gak mungkin aku nerangno ngene iki, jelasno ngene iki, njabarno ngene iki nganggo cara Arab ya gak mungkin. Lah nek cara Islam ya apa? Nah, kaya ibarate nerangno ajaran Islam katakanlah ya, nerangno ajaran Islam karo gawe dalil-dalil ngono ta. Sing panjenengan maksud niku ta gawe dalil-dalil ayat suci Al-Qur'an terus mari maca dalil terus terjemahane. Lho, iki termasuk gawe budayane Islam. Nah, iki gawe budaya Islam. Tadi ngojang
ajaran Islam nganggo budaya Islam dengan cara maca-maca dalil iku mang. Nah, kan jelas no ajaran Islam secara apa ya mendalam kan gak perlu dhewe iki ngungkapno dalil. Sing penting kan katakanlah kaya aku ngene iki ya biasanya kan kaya umpama kudu bisa yen adem salat iku tujuane apa tujuane kudu bisa ngwujudno welas asline Gusti Allah sing ana ning kandungan iki apa kandungan ayat Ar-Rahman Ar-Rahim. Nah, iso ngwujudno bentuk Ar-Rahman Ar-Rahim iki mang sing ana nang unine Bismillahirrahmanirrahim iki mang. Dadi Ar-Rahman Ar-Rahim iki mang gawe ngwujudno welas asline Gusti Allah kan iki kan dengan cara basa Jawa Dulur aku jelasnone tanpa dalil dadi tanpa dalil tapi apa sing tak jelasno iki ya ana ning ayat suci Al-Qur'an tapi aku orang gawe cara Islam, cara budaya Islam. Jadi orang gawe koyok dalil-dalil itu kan budaya Islam, dalil itu. Jadi sing dimaksud apa jenenge ajaran Islam iki aja apa sesuatu sing diajarno Kanjeng Nabi ngono maksudnya. Makanya disebut ajaran. Jadi sing diajarno Kanjeng Nabi iki mang ajaran Islam sing diajarno Kanjeng Nabi. Apa sing diajarno ya dhewe carane syahadat, carane salat, sejatine zakat, poso lan haji. Kuwi sing dimaksud lho. Nah, sing diulangno Kanjeng Nabi, sing diajarno Kanjeng Nabi iku nggawe ilmu apa terserah sing penting sesuai dengan apa sing diajarno Kanjeng Nabi. Sing penting niku lho. Boten kok carane dipermasalahno. Ajaranmu Islam gawe cara Sunda, ajaranmu Islam gawe cara Madura, apa iku bahasane, budayane, tradisine enggak masalah. Sing penting gak metu saka iki mang ajaran Islam. Kan ngoten lho. Pun paham sampai sampeyan nggih. Dadi ikulah sing sak maksud yen bahas Islam ya kudu cara Islam, yen bahas ilmu Jawa ya cara Jawa, nek diwolak-walik ya gak iso. Dadi iki ora ana unsur diwolak-walik piye gak ana lho. Ora ana. Ilmu Jawa iku mung katakanlah iku mung gawe dalane menungso digawe menuju ning kaharipaane Gusti Allah. Lah kan ajaran Islam kan tujuannya kan ya rono. Nah, jadi ilmu Jawa iki buka dalane ajaran Islam. Jadi dhewe iku ibaratnya ajaran Islam iki numpak bus lah katakanlah dhewe numpak angkutan. Mlaku sesuai arane Kanjeng Nabi. Sing dalan utama iki sesuai arane Kanjeng Nabi mlaku sampai menuju ning kaharibaane Gusti Allah. Lah ilmu Jawa senjatane dhewe iku mung ilmu Jawa. Aku gawe senjata iki ilmu Jawa Dulur. Waktu numpak iki angkutan iki. Lah ilmu Jawa iki mang digawe buka dalan sempalan gawe menuju ning kaharibaane Gusti Allah. Menuju ning dalan sempalan. Dadi aku iki sebagai petunjuk arah lah katakanlah ngono petunjuk arahe gawe menuju ning kaharibaane Gusti Allah. Gawe dalan sempalan, gawe dalan alternatif lah terobosan. Kini ono belok kanan sing rodok cepet. Tadi mlebu kan. Akhirnya engko petuk ning dalane Kanjeng Nabi maneh. Sampai pada akhirnya ning puncake iku mang ngoten sing dimaksud ngoten. Dadi gak ono apa ya istilah penambahan pengurangan gak ono. Pun nggih sak menten nggih. Mugi-mugi panjenengan paham napa sing kula jelasaken iki. Ipun sakmenten mawon ngapunten sing kathah kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.